Tiwasan piye? Iya. Gotomadana wonten untran-untran. Gotomadana eneng untran-untran. Inggih sinuwun. Untran-untran piye? Iya. Wonten peperangan ingkang selangkung ageng. Perang gedhe piye? Jeng cetha to. Menika wonten yaksa ampyak awur-awur. Buta ampyak awur-awur buta saramuk. Inggih sinuwun. Buta saka ngendi? Iya. Saking trajuh tresna para wadya balanipun pulunan paduka. Anak kula pun Bamanara Kasura. Menika ngrisak wewangunan Godamadana. Ngrusak wewangunan Godamadana karepe. Manut pawarta ingkang kula tampi, Godamadana badhe pun radenaken. Godamadana badhe dipun damel margi wit saking trajuh tresna. Dumugi wonten Dwarawati ingkang kenceng datan pamingga mila dipun risak Godamadana. Wedyan. Udawa. Udawa. Wonten dawuh. Apa cangkem iki bisu bae? Ora yo ngerti to. Yen to Godamadana kuwi tetha yen to tinggale para leluhur kuwi pesareane para leluhur Madura. Sing yo wilayah kuwi Baladewa. Lah kok iki yo meneng bae kasmu iki piye? Aduh, sinuwun. Sampun boten kirang-kirang malah dinten menika ngaturaken ketiwasan. Tiwasan piye? Menika ingkang putra Dwarawati Raden Gunadewa menika ngemutaken kaliyan para yaksa dados peperangan ingkang putra pun Gunadewa dumugi ning Sirna. Gunadewa mati. Inggih. Kalebet putra paduka. Anak kula pun Wisata nggih tumut ngayunipun madyaning palagan gugun pun sirnakaken kaliyan para yaksa trajuh sir. Bajingan elek. Hei! Anakku ki mung siji. Dadi sernake surat tatanan. Ayo bapane ayo nono. Ki lho Baladewa iki. Baladewa pelano pisan. Wisata. Ora yo bapak pisanan kowe temekaning pati Wisata. Kowe mati sia. Mesti patene buta traju tresna. Buta gento-gento buta bangsat-bangsat balane bomo. Itu karepe dhewe. Yaki. Yaki wonten dawuh. Mung suwe Wisata sapa? Sak ngertos kula yaksa traju tresna. Jenenge sapa? Kathah sanget kula ngantos mboten apal. Sing mateni buta traju tresna. Inggih. Ruktinan ora kunapane sing Wisata iki. Kabeh buta traju tenan enteki dhewe barat.
Takon marang aku, Ami Sunda. Ami Sunda. Kowe buta Tradi Tresna. Ya pancen kepara nyata. Kowe sapa nek uripanmu gatan gobokmu nata Mandara Prabu Baladewa kok Kresna masih Jaladara? Apa kowe ora bisa kandha karo ratumu si Brama? Ayo, popong urip. Mundur. Wateking prajurit timbang Bali Wirang, luwung Bali dadi batang. Piye? Piye? Timbang Bali Wirang luwung Bali dadi batang. Kowe kalebu Purwaja balane Bama. Kowe buta Traju Tresna ira nyawamu. Pusaka Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diuntapake karo Nenggala iki. Klebu kowe iki. Suwe-suwene 5 menit kas boko. Kowe pengen ngrasake? Yo. Kepengin ngrasake Nenggala. Dublak Nenggala cangkemmu boko kowe. Ya iya. Ayo. Anca ugra sapa Prabu Baladewa. Ayo. Sing mateni Wisata sapa? Ngaku sing mateni Wisata sapa? Aku mateni Gunadewa. Modiar. Mulai Nenggala cangkemmu bongkok kowe. Ndi tunggae? Sarahamu kowe sapa nata Mandara Prabu Baladewa kok Kresna mati Jaladara sapa kowe buta bangsa telek sapa kowe Yayah Griwa iya bener sing mateni Wisata ya pancen aku sing mateni Wisata kuwi anakku mati ayo Pak Isitan Bapak Isitan belakno gage Bapak Isitan belakno bangsa telek Ayo tak teter katik gayan. Tadi ngono, Baladewa.
Mbak Baladewa mung jungkake buta karo diapurmu, Mbak ra kuat ngono ya. To diapurmu elek kowe. Cuk. Yo malah. Wah. Gineget janggane Prabu Baladewa. Ora kathah ya ngasta pusaka Kyai Nenggala. Katamakaken jajanira. Raseksa sami sakala. Udira sumebul. Brodol ususana lengen gedene yayah kirwa pecah kapisanan. Wah, yo. Wah. Ora sebo nyang neraka nyawamu sembah dramamu. Aja menek mau buta kaya dapurmu ayo. Ratumu bomo kon maju. Bomo kon maju ora arane Baladewa mundur. Geger tak wujudi. Rumiyin Koko Prabu. Kanjeng Koko Prabu kula aturi enget. Aja mbok pabengi ya. Aja mbok pabengi murup rasane atiku. Koko Prabu. Sabar Koko Prabu. Kula aturi sabar. Sabar piye? Anakku mati kok sabar ngono piye? Kowe kok enak-enak men. Gunadewa mati, anakmu mati. Kok kesajanmu kok semeleh hatimu. Iya, upamane Pilganya ora apa-apa anakmu akeh. Bareng aku. Anakku mung siji. Anakku ki mung siji mula diarani anak semata wayang. Ngerti? Ngerti ora? Keparingipun Koko Prabu. Aku dhewe ngetek-ketekan guru. Njaluk perkara tembung anak semata wayang niku pripun? Coba pikirin piye. Lajeng Koko Prabu, yo tak brakani. Mula bertani anak semata wayang. Nun sewu wayang niku mripate mung siji. Nek enten wayang mata loro niku wayang tukule keri. Sing dhisik niku wayang mripate mung siji. Nek enten buta matane loro niku buta sing keri metune. Ra ngono. Umume wayang kuwi mripate mung siji. Mula diarani anak semata wayang iki tegese anake mung siji til. Ora ning tunggale. Bener ora? Inggih Koko. Lah iya bener. Inggih Koko Prabu, sabar rumiyin to. Ora isah. Sego dadi bubur. Lah menawi sego dados bubur lajeng dados pundi? Ya jek enak. Ning aku ora trima Yayi. Aku ora trima. Iki nuwun sewu. Yayi Kresna ki ratu pinter ning dina iki kowe ketok bodho. Sing gedhe pangapunanmu ya entuk paripaksaku ngomong kaya ngene iki. Coba Gada Madana kuwi tinggalane para leluhur. Ya toh? Nyatane sing semare ning kono kuwi pepundhen Mandura ya pepundhene Prabu Kresna. Diorak-arik buta maka butane kuwi, butane bomo-bomo kuwi anakmu. Wis ana lakon kaya ngene terus piye?
eneng lelakon kaya ngene iki terus kepiye? Apa pancen dasare Kresna iki ora wani ngajar karo anak ngono apa piye? Ora iso nuturi karo anak-anakmu, ya. Peda apa kuwi dadi wong pinter? Peda apa dadi titisan Bathara Wisnu? Nek pancen Kresna iki dina iki mung kaya ngono kuwi. Iki jenenge kowe iki mbebudhek banyu bening. Ora iso benengake perkara. Mbok ra hidup. Yen to ati Baladewa iki mengke tumindak manut karo karepmu dhewe. Jalaran sing diperkara meneng wae. Ayo piye karepmu? Nggih, Koko Prabu. Kula saged nampi pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu namung bentenipun menawi Koko Prabu menika grusa-grusu menawi kula mawi petang. Ah, jembel gecek petong-petong apa? Anakku mati kok dipetung. Kowe anakmu keh. Bola bali ora anak semata wayang ra ngono. Heeh. Koko Prabu. Piye? Lelampahan menika mboten cekap namung dipun labeti to sing balung wuleting kulit. Kedah mawi petang ingkang jangkep. Koko Prabu kersa ndaratur kula menapa mboten? Ya wis. Manut. Manut. Aku mbok pakaryan sing abot gelem. Ora-ora Baladewa bakat mingkuh, ora-ora Baladewa bakat mundur. Lah perlu kon ora arek negara traju ternyata obrak-abrik. Bapake nesu tandang sisan. Lah tenan to. Dia malah ngampi amur-amur. Ngaten Koko Prabu. Inggih, badhe kados pundi? Lelampahan menika aderipun pancen kedah dipun lampahi anut kersaning Gusti ingkang karya jagat. Bagene ngerti. Inggih Koko Prabu. Namung penyuwun kula monggo Koko Prabu kula turi leren sawetawis. Mangke kula matur ngesanipun Kanjeng Koko Prabu. Tenan kuwi. Inggih Koko Prabu. Nek panjenengan aku njaluk tulung. Aku njaluk tulung. Wisata kae uripno. Koko Prabu. Paduka Kanjeng Koko Prabu lha nggih sampun priksa. Menawi dinten menika Kembang Wijaya Kusuma sampun kapundhut jawata pundhun dumateng kayangan Salendra Bawana. Kula sampun mboten saged nggesangaken tiyang ingkang sampun dumugi ning sirna. Wis ora duwe kembang. Mboten gadah Koko Prabu. Mbok tuku. Kepiye to iki? Koko Prabu. Menika sampun kepangen Bathara mekaten kula sampun nampi liru. Ngono. Nggih Koko Prabu. Kula pinaringan liru nggih menika pustaka ingkang wujud weda ingkang pinastan Bhagawat Gita. Mengkono jadi. Nggih. Monggo Koko Prabu. Ren sawetawis. Mangke kula aturi priksa. Ya, manut pun Kakang.